Oke teman-teman, kita jumpa lagi di Mister Yama Channel bersama saya Amin Soroto. Mister Yama. Kita akan menelusuri di wilayah Ngger, ke tempat Gunung Bapak peninggalan Belanda. Bagaimana? Ikuti kita selanjutnya silsilah ini, gedung ini di Kecamatan Geyer, Desa Guni teman-teman. Mari kita let's go ke dalam. Pak, asmane kula Mas Agus Yama saking Purwodadi. Niki Mas Amin Suroto. Sekarang kalau Mas Amin Suroto. Bapak sinten asmane? Sokiran ini Pak panggilane Mbah Kiran. Mbah Kiran. Pak Kiran mriki teng gedung wilayah gedung Bapak ini manggen teng mriki ngoten. Nggih kula manggene mriki. Asli mriki, Pak. Nek kula asline Jawa Timur. Kok saged teng mriki? Lah mbok wedok kan asli mriki. Oh. Griyane asli kan wingking niki. Nggih. Sing sakniki dingge MTA niku kula sadi. Oh, nggih. Lah nuwun sewu niki kan kula saking channel YouTube Mister Yama. Lah niki kula ajeng ngertos sejarahipun gedung Papak niku pripun Pak niku, Pak? Nek sejarah sing sak benere Mas kula terus terang nggih mboten ngertos, masalah kan kula pendatang. Nggih. Cuma ceritane mbah-mbah riyin niku sing pernah nderek bangun mriki kan cerita kalih kula. Bangunan iki tahun 1919. 19. Nggih. Niku tapi enten sing ngendika nek 1818 niku sing leres pundi kula nggih mboten ngertos, wong kula masalahe kan dereng lahir niku. Cerita se gedung Papak niki riyen tempat tinggal napa pripun Pak niku? Nek nggih critane mbah-mbah riyen niku kan tempat tinggal markas Belanda. Nggih. Dados gedung niki bangun pertama Belanda jajah Indonesia mlebet daerah Grobogan niki bangunan pertama niku mriki. Sak kabupaten Grobogan niku mriki paling tuwa niku. Berarti ini bangunan pertama Belanda Pak nggih. Nggih. Teng Kabupaten Grobogan. niki. Grobogan. Cara riyin ngoten niku nggih kantoran ngoten. Mboten kagem perumahan penjabate. Oh, rumah pejabatipun. Nggih, pejabat Belanda. Nggih. Kemungkinan zaman riyen Belanda nggih perhutani mungkin. Kali niku kan terus dianu perhutani. Lah niki bangunan niki nggih. Sami Belanda niki niki, Pak. sak paket Niki niki. nggih jadi zaman dulu niki. Nggih, niki kan dapur yang mriki niki. Ya, nek mriki mungkin nek mboten ruang kangge penyiksaan nggih ruang makan. Penyiksaan bangsa kita Bangsa pribumi Indonesia nggih. Nggih. Lah niku isi dalamnya gedung Papak niku napa mawon Pak niku Pak? Nek niki kosong. Entene nggih tempat tidur besi niku ranjam Kan besi. nyuwun sewu, torene mitos-mitose nggih. Nggih. Niku enten goib-goib napa sing warga sekitar napa enten sing sering diganggu ngoten niku, Pak. Selama jenengan manggen teng mriki. Nek warga niki mboten pernah diganggu, tapi biasane niku nek enten sing do mriki foto-foto napa wonten niku kadang-kadang nggih kesurupane kan mboten ten mriki. Nek pun kondur keng mriki, kula ngertose kan riyen niku enten lare sekolah jam 12.30 izin ajeng mlebet mriku. Mboten siang. Siang. Kan kula mboten kok izini, masalahnya jam 12.30 biasanya kan bahaya. Nggih. Niku nekat, ternyata niku nggih kesurupan saestu. Niku tapi pun wangsul teng griya. Pun wangsul teng griya, nek seketika teng mriki mboten enten. Mesti kata-kata teng griya. Selama jenengan teng mriki niku nggih nate pernah di ngertosi napa-napa ngeten niku Pak? Lah nek kula enggalan teng mriki nggih sering, Mas. Kathah sing ketinggal niku nggih enten sing niku bentuke badane niku manusia ning ane kerbu sirahe. Teng sebelah pundi, Pak? Nggih mboten mesti, kadang nggih ngajeng teng mriki, kadang nggih enten ninggil mriki. Nggih ada penampakan sosok seperti Belanda atau Di Belanda niku nonik-nonik, Mas. Teng mriki enten larangan-larangane napa Pak? Nek mriki mboten enten larangan, cuma nek biasane foto-foto kangge foto album cah sekolah niku. Nggih. Larangane jam 12 kudu istirahat. Oh, jam 12 siang nggih. Nggih. Nah, saumpami kula ngeten iki pun lebih kliwat. Dari jam 12 mboten napa-napa. Mlebet mboten napa-napa, pokoke pun lewat jam 12 mboten napa-napa. Lah mungkin menjelang maghrib niku nggih. Pun rampung. Panjenengan teng mriki pun pinten tahun, Pak? Nggih, kula nggih sekitar meh 18 tahunan ya. 18 tahun teng mriki nggih. 2005 kula teng mriki. Pak, nyuwun sewu badhe tanglet mulai. Napa nggih riyen pas niki gedung niki enten sing manggeni niku ndak enten satu keluarga kecelakaan ngoten niku tilar sedanten ngoten, Pak? Nggih. Napa nggih? Niku Niku keluarga saking pundi, Pak? Nek keluargane saking pundi kula mboten ngertos. Kula kan dereng teng mriki. Niku kan tahun 74 laku niku. Niki ceritane kan ngeten, niku ADM niku riyen mriki kan perumahan ADM. ADM pertama niku 53 teng mriki, terus seterusnya niku sing pertama lho niku 1953 niku manggene teng mriki. Lah niku kan ADM ketiga niku ceritane kan musibah sami. Nggih, kecelakaan. Kecelakaan kecelakaan, tapi yang paling fatal niku ning ketiga niku satu keluarga telas, niku termasuk pembantu sak putra putrane niku tahun 74. Tahun 74 kejadian ini kok. Nggih, terakhir dinggene niki tahun 74. Lah bar niku kan mungkin dikait-kaitke niki terus nempati mriku Pak ADM e. Berarti gedung niki selama niki kosong nggih. Nggih, selama mulai tahun 74, mungkin nggih mulai tahun 74 niku mriku kosong. Cuma nggih nek cuma riyen kan tesik sae mungkin kagem mes sing karyawan perhutani sing sik bujang-bujang niku, tapi mboten sare mriki, namung kagem ganti pakaian ngoten tok. Niki ayam jenengan, Pak? Nggih. Kathah niki. Kok saged diasmake gedung Papak niku pripun, Pak? Lah kula piyambak ya mboten ngertos. Soale nginggil kan Papak rata. ngeten. Oh. Papak mboten enten kados rumah-rumah Kados rumah-rumah biasa pedesaan ngeten niku nggih. Oh, berarti yang bangun zaman Belanda niki nggih. Belanda niku, Belanda kan terus dijajah Jepang niku. Mriki riyen kan gedung niki critane niku mriki kan gedung gudang senjata. Dibom kalih Jepang. Kantor niki sak paket niki riyen dugi mriku kan ditembok niku wonten gedunge. Gudang niku gudang senjata. Jadi selama teng mriki niku panjenengan pernah diganggu sing pripun? Nek ganggu mboten, cuma nek menampakkan diri ngeten. Penampakan niku kathah. Niku enten sing tiyang pakane ireng-ireng niku dhuwur kados ngangge igrang ngoten niku nggih enten. Sing mukake mriki rusak enten. Kathah mriki sing kados kiai ngoten niku enten. Sing mungkin nek sing mukake rusak niku mungkin sing kecelakaan niku menawi. Lah teng lebete saniki isine napa, Pak, niku? Kosong. Entene Entene tempat tidur kanton kalih, soalnya riyen kathah kasure enggal-enggal niku enten Pak ADM enggal sing pindah king Jakarta mriki. Mriki jam 10 dalu niku ceritane sing kasur-kasur niku nggih tilem. Sing tileme sing nileme kan mboten genah. Terus diken bucali. Kula lebetke teng sumur mriku riyen kasure. Padahal niku kasur enggal. Nek niki ya mulai Belanda dugi saniki dereng pernah enten renovasi. Berarti masih asli ya? Asli. Masih asli ya. Nggih. Niki nggih sik asli. Paling enggal niku, Pak. Nek niku bangunan enggal niku sanes bangunan Belanda. Nek niku nek 50 tahun nggih pun punjul. Nggih, enten dari pemerintah setempat Kabupaten Grobogan sing mriki ngeten napa pripun untuk mengelola cagar budaya kados enten iki, Pak? Nek riyen nggih kathah sing badhean niku, tapi terus waktu sakderenge corona niku kan kathah sing badhe nggarap mriki kerjasama, terus enten corona niku mandek ngantos sakniki mboten enten. Nggih, nun sewu, kula nyuwun izin ajeng mlebet Mlebet, monggo. ngertos, Pak, nggih. Nggih. Matur sembah nuwun, Pak. Nggih, Pak Kiran nggih. Nggih. Pak Kiran. Terima kasih, matur sembah nuwun. Nggih, kali jenengan terke nggih mboten napa-napa. Siang mawon. Nek siang mboten napa-napa. Nek Itulah teman-teman, tadi kita bincang-bincang sama Mbah Kiran. Mbah Kiran adalah salah satu pemelihara atau juga yang merawat gedung peninggalan Belanda yang berada di Kecamatan Geyer, tepatnya di daerah Gundi. Gedung ini adalah salah satu peninggalan Belanda, pertama kali Belanda saat masuk di Kabupaten Grobogan. Belanda membangun gedung ini yang dinamakan Gedung Papak, yang juga ditinggali oleh salah satu keluarga dari Belanda. Dan keluarga itu akhirnya meninggal dunia dalam salah satu kecelakaan. Satu keluarga meninggal semuanya dan gedung ini akhirnya tidak terawat. Dan gedung ini menjadi kosong, bahkan juga menjadi salah satu gedung yang paling angker di Kabupaten Grobogan. Bahkan juga masyarakat sekitar sering melihat penampakan-penampakan yang terjadi di sini. Bahkan dulu dari salah satu televisi swasta nasional yang menguji nyalinya di sini akhirnya tidak kuat dan karena gangguan-gangguan dari makhluk-makhluk yang gak kelihatan begitu banyak sekali. Bahkan juga sering menampakkan diri, bahkan Mbah Kiran sendiri sering melihat, bahkan sering ditemui oleh makhluk-makhluk yang sangat mengerikan sekali, teman-teman. Ini adalah salah satu bangunan Gedung Papak, dinamakan Papak karena di salah satu atapnya, atap rumah itu tidak seperti rumah-rumah di umumnya di pedesaan. Ini salah satu bangunan yang merupakan mungkin salah satu keunikan dari Belanda yang dibentuk seperti di Eropa. Gedung ini akhirnya terbengkalai, teman-teman, bahkan juga tidak begitu terawat di dalamnya ya. Ini adalah salah satu kursi juga peninggalan Belanda zaman dahulu, masih juga utuh di sini, dan ini adalah dulu tempat penyiksaan bangsa pribumi kita oleh Belanda, sekarang ditempati oleh Mbah Kiran bersama sang istri tercinta. Untuk atap dan juga untuk kayu atau ruangan-ruangannya masih utuh seperti pada saat bangunan ini masih ditempati oleh Belanda, teman-teman. Ini adalah juga merupakan ruang kamar atau dapur ya dari Belanda pada zaman dahulu, digunakan untuk memasak juga, teman-teman. Ini adalah salah satu jendela, masih ada kawat-kawatnya ya sebagai pelindung atau sebagai keamanan. Ini adalah salah satu lorong, bahkan juga ini adalah salah satu tempat bak untuk mencuci. Ini adalah salah satu bangunannya, teman-teman, masih utuh semuanya. Oke teman-teman, silakan simak sampai selesai di channel Mister Yama. Tadi sudah menelusuri gedung Papak yang berada di Kecamatan Geyer ya, tepatnya di wilayah Gundi, sekitar sebelah selatan dari stasiun Gundi dan juga ini sebelah barat dari jalan raya arah Purwodadi Solo ya. Dan tadi kita sudah mendapat keterangan dari Pak Kiran sebagai perawat yang ada di sini dan juga tadi kita sudah menelusuri di dalam peninggalan Belanda. Ini adalah Gedung Papak, adalah salah satu cagar budaya yang ada di Kabupaten Grobogan. Pada saat itu Belanda memijakkan kakinya di Kabupaten Grobogan itu membangun gedung ini. Dan inilah gedung pertama kali yang dibangun Belanda di wilayah Kabupaten Grobogan. Begitu tadi cerita dari Pak Kiran sebagai perawat gedung ini. Semoga gedung ini sebagai cagar budaya dan sebagai aset daerah yang ada di Kabupaten Grobogan. Oke teman-teman, jumpa lagi di channel Misterio berikutnya di penelusuran sejarah cagar budaya dan sejarah para wali Allah yang ada di Indonesia. Terima kasih. Saya Misterio Amin Suroto dan ini Pak Kiran. Terima kasih. Jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak, nyuwun sewu. Kula Mas Amin Suroto dengan Meka. Oh, Mbak Mega, nyuwun sewu Mbak, jenengan badhe nganu berkunjung di gedung Papak ini. Ya, cuma sebentar lah. Jenengan asli tiyang ndi, Mbak? Ya, masih ikut daerah Daerah Geyer sini. Juga. Asik nggak tempatnya, Mbak? Ya, Tempatnya asik nggak? Ya asik, tapi kan itu sekarang cuma buat berfoto-foto biasanya. Oh, Ya, dari betul. orang-orang Purwodadi biasanya sering kesini Sering juga. kesini, Pak, ya. Terus kalau ada lulusan SMA, SMA kayak gitu kan biasanya buat foto-foto. Mbak pernah sering kesini berarti? Ya nggak sering lah, orang udah orang sini. Oh iya. Oke, makasih, Mbak, ya. Oke, makasih, Mbak Mega. Mbak. Iya.